Lemari sini telo bosok. Piye bos, badokan kanggo aku ono ra? Urip mung kakan badokan wae. Maklum bos, 3 dino rung mangan. Yo wes ayo ngemesek ning perapatan. Wah, katok kesuwek le. Katok murah mulai bos, taine katot wi. Oh iya iki, tak rasake rada anyep-anyep iki. Rasa cewek wae, lek mangkat wae. Selak kesoren. Bos, mongko yen weruh kirek wedok kenal aku yo. Rupamu wae kaya lungko ngono kok. Oh, Mukidi. Oh, celeng apa luwak sing lewat kemu? Tak kira garangan, bos. Matamu budek, kupingmu picek yo. Blong-blong arep numpak motor Sprott kok apa ora? Made in Tionghoa iki lho. Wah, suarane kaya ning kinjeng lewat iki. Masya Allah, motor apike. Mbayang kaya duwe, wah, poral sekampung tak gawa dhewe lur. Lho, sapa le minggat saka omah iki? Bareng-bareng mencelat. Aduh. Oh, jancuk gemblong ki ngrusak suasana. Nak golek lemper ora ning kono, Blong. Apa iki? Apa iki? Aduh, malah lo gondrong iki, aduh. Wah, ndokku pecah iki. Wah, koyone iki ceret turan ciu Pak Wombeng iki. Gajal tak dilihat sithik ono isih eneng. Lho, malah kemelon. Lho. Wedhus model opo kuwi? Sikil modot ngono. Telung permintaan. Njaluk good looking Blong. Duwe ceng akeh Aku pengen roti kaya ngene iki. Simsalabim. Masya Allah, wedhus ra tambadok apa piye? Wah, rame-rame karep demo masak apa piye kuwi? Blong aku jalan. Enak, sabar. Milih tirai telu apa liyane? Wah, wedhus encen rande utek tenan. Sirai sini badokan tok. Kowe mesti weteng yo kebak tai. Simsalabim. Aku genti. Aku Blong. Gentenan Blong. Wis resen njaluk meneh, eling. Telung permintaan. Ayo. Celeng aku kene. Ayo. Aku sih. Oh? Cacate malah dadimu napa iki? Sik, kowe ra pengen mobil to? Ini iki. Wah. Ojo lali subscribe ya, Bos. Like, komen, sakake ya, Bos. Suwun. Roti wi, roti. Roti weh, roti Om. Aku njaluk montor. Montor endi Om? Duh. Encen wedhus pekok. Pikiranmu badokan tok terus. Aku njaluk roti sing gede Om. Ya. Cibaku Tensei. Mantap. Ayo. Iya. Ayo. Berenang. Wow. Wah, wayahe iki mumpung liyane do ngurusi badokan aku tak njaluk mobil. Wah. Mobil. Lho. Oh, diampot ki. Nganu teko. Aduh, piye iki?
Tolong Om Jin, kae wedhus-wedhus jalengke gen ora konangan karo kudel. Ngene. Ora ngono. Maksude nganune sing ilang. Loh, malah tekan akhirat ki. Ora ngono. Reneng, ora ngono karepku Pak Jin. Sabar. Simsalabim. Teko ajaib. Ya. Yes. Wah, wis aman timbang mare maksiat. Bro, aku nggoroti akeh. Hah? Serbu, maju, ayo.